Sedulur, urung suwe iki aku dijak koncoku ning Purworejo. Dek jasa angkut entuk job ngangkut barang-barang. Terus aku ngancani kan. Tak kancani, mangkate tengah wengi bar surup emang berangkatnya bar surup itu. Berjalan ndelalah tekan sak kulone Sentulu. Yo rame kondisine yo rame lalune rame ngono. Lah kok aku konsentrasi tertuju ana cewek ning pinggir dalan. Kademen ngono kae, nang kan ketok ado. Karo supir tak kode. Nyewa Mas ngono. Ana apa? Ngarepan ana cewek. Yes. Mbak, nurut po ngono. Mbake mangangguk. Aku miduk, tak bukake lawang, mbake ning tengah. Sepanjang perjalanan kuwi mbake mung ndingkluk meneng ngono wae. Yo karena mergo bar udan mau, sajake kademen saya ketok rok-roke kaos-kaose sing dienggo isih dodol. Nyoba tak jawil-jawil mung meneng wae. Koncoku ya gagah-gagap ngono. Iya, meneng wae paling mung nyingkar-nyingkarke ngono kuwi. Mergo kademen aku nyoba. Jaketku apa, Mbak? Dinggo. Mbake manduk. Mbak, nak entuk kenalan jenengmu sapa, Mbak? Wati. Wati. Omahmu ya kae mau pertelon kae mau, engko ngidul sithik omah cat ijo. Kono ki omahku, Mas. Ya wis. Apa mergo terus perjalanan meneh mergo koncoku terlalu kasar isengane Mbak mau njaluk miduk. Ya wis, aku ora iso maksa. Tak edoke miyak miduk. Mbak sesuk aku mampir ya, Mbak. Ya. Wis sampung. Rambuh sing ngiduk-ngidukke barang pindahan Bali. Ngetan meneh to ning menuju Jogja. Diling-eling tekan pertelon minggu tengen. Minggu tengen ketemu omahe. Nun, keluargane ning omah lengkap. Napa leres mriki daleme Mbak Wati? Sak keluarga ora ono sing jawab mung mlongo ndelokke aku. Blas ora ono sing jawab. Mung ana cah cilik loro ndenguk malah nangis ora karuan kae. Karo ana wong lanang sing rada tuwa ya umur-umur 40 tahun mung ndingkluk mbrebes mili. Mbakne, Mas. Goleki Wati iki ana apa, Mas? Ngeten, Bu, wadalu niku nunut kula. Nganggo mobil nika ngono. Mas. Wati anakku iki wis ora ana. Iki tiba seminggune, 7 dinane. Aku karo koncoku mau wis ora percaya. Wah, mboten pitados, Bu, Pak. Kula mboten pitados nak ngoten. Nak ora percaya, yo ning sareane. Aku sak koncoku karo keluargane mlaku mergone cedhak to antara sarean karo mae aku mlaku. Tekan kono jaket membengi sing tak silehke iki nglumbruk ning mejane. Apa ora ngeri kuwi?